Assalamualaikum. Kembali lagi dengan saya Mbak Dutnis. Nah, kali ini saya mau jalan-jalan, lihat-lihat ke toko apa ya? Apa? Envio. Envio. Nah, ini saya belum tahu ke situ ya. Nah, ini saya mau jalan-jalan ke situ. Kita lihat ada apa saja. Dan dodolane opo ae, kita lihat ya guys. Kita lihat guys. Nah, saya juga belum tahu ini ya. Ini masih perjalanan, sebentar lagi mau nyampe ke tokonya. Oke. Kita mau lihat ya. Ini masih beda guys. Habis gini tutup. Kita ndelok-ndelok, kita intip-intip. Lele kan nganu aja. Nganu embong, motong embong. Senang dia kok. Wong. Eh, cik, eh. Nah, ini motong jalan wong kentir iki. Hey guys, nah ini Envio store. Nah, ini ya guys, tempatnya guys. Ya, kita lihat di sana ada apa aja, oke? Okay? Ini tempatnya ya guys. Ih, murah iki 50 nganu iki. Ono ladenge 55. Wih, murah-murah guys. Panci set 1 slawe Mbak Rin. Panci set 1 slawe. Ih, murah isi ya, delok ndak. Serba merah, guys. Panci. Iki sing gedhe panci iki, delokan panci sing iki lho. Sing gedhe dhewe. Oh, cilik. Oh, iya lumayan, guys. Jangan ya. Murah-murah iki 75 kira dinding. Kira ngono. Ya celo dek. Ya murah-murah ya. Isi piro? Situ. Sak piro gedene sak ngonaku? Sak ngonaku. Kedoan. Ya sak ngonaku. Ya sak ngonaku. Piro? 55. Kan piro? Nganu sedak piro. Mantep guys di sini. Kita lihat rak-rak. Lah apa kata tuku HP takon? Tuku botol kok ibu kebo kok. Oh iki ana gelas. Minyak iki masih digawe. Nyuntuk minyak. Ini tok net. Trifaut. 11.000, 12.000. Wis gak usah dato iki lho, tuku tripod laran ning anu. Eh lengo aku iki, Mbak. Yo. Iya. Ketremos. Botol minum 10.000 Mbak Rin. Kedua empat tremos. Ketremos. Oh member, langge member selama. Eh selikur. Apa itu? Tester. Tisu. Apa? Kisok dikaya nombor. Oh, sedikaya umbah-umbah. Iya, rom. 55. Katek. Katek. Oh, iku ya. Ngenean. Nih, apa suka nombor? Kisok tak gak? Tak jane. Asu, bagi segala yang terendok. Sulah sewu guys. Ini udah beloro ya. Kacak wolong ewu. Kok masuk ke antara ini? Yoyo. Kata lu separ. Ini kok mbak warna biru mbak? Ya. Iya. Oh iki lo sing gawe prasmanan. Rongatus lima pix. Apik rek. Peter.
Pronomisya. Bolong ini. Ini, Bu. Entong. Kalau dia wajannya api-api lu. Wajan 36. Eh, Mbak Rin. Wajannya iku lah api. Eh, 36. Wajan. Guys, murah-murah, guys. Kan ada duit. Iku selikur. Eh, laden. Eh, laden yang murah ya. Telung set masuk. Set set itu. Hitam. Mbak, itu pisahnya masih ada kan, Mbak? Sik. Guys. Pisau. Masih apik. Kurang rono. Eh, segala aksesoris HP. Bosek menengoe. Kasur angin. Oh, 55. Eh, iki 55. Kem bakar. Pedos. kilo. Pasrah. Duwe ta? Oh, iki lho 30-an. Dikai nganu kipas mandi. Iya, lah ngono aku kan rodok gede. Ya Allah, 85 lho loro. Eh, seneng ya. Macine iki. Duduk biasa. Iki 55 saiki, Mbak, pisan, Mbak. Biyen aku cek tuku. Guys, murah-murah guys, pengen tuku kabeh. Oke. Iki lho. 55. Kagok nggih mbodi ngene iki. Hah? Kagok. Oh, ana opo putih? Gak ero. Iya paling. Oh, ning kene ya ana. Oh, ning kene ya ana, Mbak Rin. Udah. Opo? Lek ana lho, kana. Iya. Adek. Seneng oh kilo rak sing ngene nggon aku. Ya. Iku iso kayak ngotok telur terus terus ndi lah ding. Nah. Sedelokan sik. Kayak iso didelok. Kira iku. Memecahkan berarti membeli. Awas memecahkan berarti membeli lo. Iku lho, Bu. Oh, ini landep. Maksudnya antep. Oh iya, antep. Kutip banget. Serba 10.000. Apa itu? Ingat dokter. Yes. Oh, iki lo macammu tuku nang ndi Bu kene ya? 48. Nah, iki lo. Loh, iki lho, lah ya macammu sih. Dek, meja belajar, Dek. Seru banget. Nah, ini rame ya. Rame iku digawe nganu iku. Gak ada. Mel apa? Biru ta ijo? Nah, ini iki gilingan daging. Biru apa ijo, Ibu? Bisa karepmu wong kon sing ditokan sik kebon. Ya, biru, biru. Ya, biru kok sik ben digolekne sing ngene, guys. Ini murah-murah banget harganya ya guys, lihatlah. Lampu itu biru ya. Ini anak saya dibelikan meja belajar ya sama kakak saya. Mele biru, kita ambil yang warna biru. Besok. Oh, besok lho, Ki. Besok. Benar ya, saya mau cari yang tidak besok. Saya belanjanya itu beli. Sana juga kakak mau beli. Eh, antri mundi. Kak, wah. Kono, wah.
Guys, masih antri kasir ya, guys. Tadi ngesentan ono lah, Mbak. Ini masih loading. Ini bayar kasir ya. Antri, oke. Okay. Guys, ini masih di kasir. Kan harus kasir menang lagi. Kak, enggak. Pulang ya, udah dapet. Aku mau bawa antri. Kayak gurih lah yuk. Iki kawan cik. No, lo lak ngamuk-ngamuk eh, esmosit tak eh. Kata bapak kata dijopong ngono ta? Tidak. Alah alah. Mak arep geng, mak arep. Oh bapakmu. Ah. Wis, mulai dhisik ya, Lur. Mulai. Anas. Wis, es mochi to, guys. Ulah. Sama lor iki di unboxing lho, iku di rangkai. Apa iku tripod? Nganune lampu-lampue di iki regane iki mang 48 murah guys iki terus iki ya murah iki ya murah 48 yo wis di situ bae mbak siti nah oh guys yo iki mantul dol. Wes pokoknya murah-murah nang kono mang ndi ku? Mbak Nur. Dudu ndi ku lho? Rongkote lho Dek sing cedek Surabaya lapis iku lho. NPO. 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 Iki ya wes guys ya tekok kono ya wes. Puanas ngentang-ngentang wes aja lali di like, di komen, di subscribe. Ditutul tombol abang, di share sing akeh yo. Aku njaluk tolong, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawin, Bu. Aku konone.